Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina syafiina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qulu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbish li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah khususi rahimakumullah. Alhamdulillah kula kali panjenengan keparingan sehat wal afiat, lahir batin. Usume wong kemurungsung, usume wong panik nggih. Usume wong stres, alhamdulillah kula kali kepanjenengan pinaringan aman, dilindungi dening Gusti Allah. Muga-muga saged nambahi manfaat, terutama selama bulan Ramadan niki. Nambahi manfaat dunya akhirat, amin Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, kita mau meneruskan pengajian yang sudah lewat, di mana kita membahas sebenarnya tujuan dari pengajian secara berkala ini. Kita mau membahas penyebab daripada terjadinya wabah, kan itu tidak hanya corona saja, tidak. Jadi wabah-wabah, karena wabah-wabah ini dari dulu sudah sering terjadi, sehingga ulama-ulama itu kemudian menerbitkan seperti hizib-hizib, seperti rotib-rotib, termasuk rotibul haddad. Itu diantaranya juga seperti resep obat untuk menanggulangi jadi wabah-wabah seperti itu. Sebenarnya harapan kita ke sana, cuma kan karena ada masa pengajian agak panjang, selama berkala 4 kali pertemuan, terus juga masa pengajiannya juga panjang, maka memang sengaja kita panjang-panjangkan. Jadi karena berkaitan erat dengan manusia, maka kita membahasnya itu dari perkenalan tentang manusia. Sebagaimana sudah kita bahas bahwa manusia itu adalah makhluk yang dimuliakan oleh Allah, berpotensi menjadi makhluk yang paling mulia di hari kiamat, lebih mulia dari malaikat. Dan di samping itu juga pada pengajian kedua, di samping memang diciptakan berpotensi menjadi mulia, bahkan sebagai khalifah bumi, khalifatullah fil ardi, juga diberikan fasilitas-fasilitas. Yang kemarin sudah kita bahas, ada malaikat-malaikat hafadho gitu. Bahkan
kemarin sempat sedikit tersinggung bahwa yang ngawal kita ini tidak sekedar malaikat saja. Kalau kita di jalan yang baik, yang ngawal itu malaikat. Kalau kita sedang di jalan yang buruk, yang ngawal itu setan. Tapi di jalan baik itu tidak malaikat saja. Terutama orang-orang torekoh yang ahli tawasul, ahli apa, itu dibimbing terus oleh guru-gurunya itu. Karena kita tidak mampu menerima sinyal-sinyal itu, seringkali dilewatkan di mimpi. Itulah manusia. Tapi pada kenyataannya, manusia yang mestinya mulia itu tadi, mestinya manusia yang dijaga oleh malaikat hafadho tadi, ternyata pada kenyataannya banyak yang kurang baik daripada yang baik. Jadi banyak, kalau Al-Quran itu menyebutkan wakafirum mesti minhum fasikun. Kebanyakan manusia itu fasik. Fasik itu berlebih-lebihan. Gitu. Kalau nyebut yang baik, wa qalilum min ibadiyas syakur. Jadi hamba-hambaku itu yang bersyukur itu sedikit. Milo di dalam suatu riwayat Imam Ali Zainal Abidin itu waktu berdoa di depan Ka'bah, ya Allah jadikanlah kami dari golongan yang sedikit gitu. Sahabatnya tanya, lo kok kepingin jadi golongan yang sedikit? Iya, karena yang sedikit itu wa qalilum min ibadiyas syakur, kan gitu. Jadi seperti kita, mudah-mudahan kita termasuk dari golongan sedikit itu tadi yang baik. Amin Allahumma amin. Tapi seandainya wong sing khususi iki kabeh sak dosa diketok wae khususi. Repot nggih. Alhamdulillah, alhamdulillah nggih. Jadi kenapa kok dalam kenyataannya manusia itu banyak yang kurang baik daripada yang baik? Di dalam Al-Qur'an ini Allah itu agak sekeras menyinggung. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhal insanu, hai manusia, ma ghurraka bi rabbikal karim. Apa yang menipumu sehingga engkau itu tidak merasa dekat dengan bi rabbikal karim, dengan Tuhanmu, tidak merasa dekat, tidak makrifat, tidak wusul dengan Tuhanmu yang maha welas itu. Padahal Tuhanmu itu alladzi khalaqaka, yang menciptakan kamu, fasawwaka, dan menyempurnakan kamu, fa'adalak, dan menjadikan kamu itu seimbang. Fi ayyi suratin ma sa'arakabak, di dalam bentuk bagaimanapun Tuhanmu itu berkehendak membentuk kamu. Kalla bal tukadzibuna biddin, akan tetapi engkau itu mendustakan hari kemudian. Jadi mendustakan akibat. Seneng nak nguni sebab tok, gak mikir akibat. Gitu. Contohnya, dalam kondisi pandemi kados ngeten nggih. Nggih mugi-mugi kula kali panjenengan mboten lah. Jadi kebanyakan orang itu hanya pikir sebab saja. Nggih. Sampai pusing. Nggih. Sing nggih aturan pusing kabeh, stres kabeh. Sing siji entuk ngene, sing siji gak entuk, sing siji entuk ngene, macam-macam kabeh. Dadi umat kita tambah stres nggih. Kan ngoten niku. Terus kalau ingin niku kalau sempat waktu niku harus nganggo napa masker kan ngoten. Napa awon boten saya mawon wong hati-hati kok. Pancen nyatane kados ngeten ngono. Tapi sing ditakokke enten ngene ayat iki ngoten niku. Kok luwe ketok sebab daripada sing menyebabkan sebab-sebab.
kok luwe wedi nak coronae daripada nak sing menciptakan corona, sing bisa marekno corona. Nggih. Kata pun kira-kira sing dipikir. Kata teng lahire iki tok mawon kan ngoten nggih. Padahal manusia niku enten mriki didhawuhaken fa'adalak diciptakan dalam kondisi seimbang. Seimbang itu artinya nggih. Menungso niku lahir batin nggih. Bahkan manusia itu adalah makhluk batin nggih, dibungkus ambek makhluk lahir. Ngoten. Mila nek menungso niku wau dijabut ruhe jasate nggih. Nah, jasate dadi lemah, ruhe tetep nak ngene alam barzah. Jadi sing menungso nggih ruh niki kan ngoten. Ngoten. Sing makhluk batin niku lho. Lah makhluk lahir niku butuh mangan, nggih makhluk batin nggih butuh mangan. Nggih. Cuma sing wingi sampun disampaikan sing akeh kula kali panjenengan niku mek ngelola kebutuhan mangan secara lahir daripada mangan secara batin. Nggih. Mangan secara lahir nikmati luar biasa. Nggih napa malih nek napa buka kan ngoten iki. Mangan secara batin traweh 23 rakaat mawon bekah-bekoh. Mbok nek nduk kene niku kalau tinggale ngoten niku akeh teklak-tekluke kalau pikir zikir tibake napa teklak-tekluk kan ngoten iki. Padahal mau waktu masak, waktu buka, waduh ketok seweneng ngoten niku. Bareng pun traweh ngoten. Teklak tekluk ana sing teko langsung glosor turu nggih. Ngoten. Jadi menikmati makanan lahir itu lebih bisa menikmati makanan lahir daripada menikmati makanan batin. Ketika sholat, ketika poso, ketika tarawih, ketika napa niku mboten merasa nikmat di dalam melaksanakannya, ketika zikir mboten merasa nikmat dalam merasakannya. Nggih. Berarti belum merupakan bentuk makanan spiritual. Nggih hanya napa? Nglaksanakno kewajiban mawon. Ngoten. Akhire napa? Dekling. Ngoten. Ndak seimbang antara lahir dan batin. Ngoten. Nek dikai seneng iso bersyukur, nek dikai susah gak bisa sabar. Kan ngoten. Nggih. Menungso niki dalam hidup ini memancarkan aura. Ketika aura yang dipancarkan ke alam semesta ini ketidakseimbangan, bukan keseimbangan, maka alam ini kehidupan juga tidak seimbang. Makanya kemudian nopo ozon ini rusak kabeh. Koyok nih kalau, nek omong ozon langit niku keduburan nggih. Sebenarnya setiap manusia ini punya ozon, punya firewall nggih. Terutama di dalam kesadaran nggih. Sehingga dengan kesadaran yang sehat itu ketika manusia berbuat nggih, enten mriku nek apik entuk pahala, nek elek entuk dosa. Ketika manusia niku hidup tanpa kesadaran nggih. Mboten kena hukum. Oh, kaya nun sewu wong edan niku wong gila niku kan mboten kena hukum kan ngoten. Jadi dalam kondisi sadar nggih. Manusia niku baru napa diperhitungke kan ngoten nggih. Dalam kondisi tidak seimbang niku wau nggih, di antara firewall menungso niki napa? Ngene alam batin nggih. Alam batin niki ketika kula kali panjenengan niku zikir nggih, ngoten. Terus zikir niku ibadah niku cenderung nak ngene kehidupan lahir saja nggih. Wirite nemen bengi-bengi kecenderungane nek ngene kehidupan lahir saja. Apa kepengin sugih, apa kepengin sakti, apa-apa kan begitu munggah nggih. Munggah niki munggah mlebu nang ngene alam khayal.
koyok wong diruqyah. Nggih. Koyok wong diruqyah niku kan dibacai Al-Qur'an niku. Kan ngoten. Wong sadar dan tidak sadar nggih. Sebab ini apa khusyuk. Khusyuk ini mlebuna alam batin nak ngene alam khayal, bukan alam rohaniah. Lah teng mriku akhire napa? Fireball niku wau ozone niku bocor, kalbon jin. Sebenarnya jin niku mboten gampang ngelboni manungsa niku. Seumpama gampang kula kali panjenengan laula fadhu alaikum warahmatullahi tabattumus syaitana illa qalila. Nek seumpama gak ono pertolongane Gusti Allah, kula kali panjenengan iki kenek melok setan kabeh. Tapi mboten gampang. Inna kaida syaitani kana dhaifa. Jadi upaya setan niku lemah nggih. Kenapa kok sedemikian gampang dileboni jin waktu wong di ruqyah niku? Ozone niki bolong ngoten. Fireball niku rusak kan ngoten. Di dalam kehidupan niku kula sampun matur bahwa manusia diciptakan secara seimbang, lahir dan batin secara seimbang. Ketika manusia itu lebih banyak melaksanakan kehidupannya secara tidak seimbang, maka alam ini jadi tidak seimbang. Tergantung dari kekuatan daripada ketidakseimbangan niku. Dan yang terjadi sekarang nggih enten ngene masalah corona niki secara global sabun mendunia. Ngoten. Mila kan macam-macam tiang niku berpendapat. Dari sing ngene, dari sing konspirasi, dari sing macam-macam niku. Bolehlah secara lahir seperti begitu. Tapi diizini mbek pangeran. Ono wabah sing kaya ngene ku. Sehingga wong sing duwe iman niku wau napa? Wedi nyedak nak pangerane kabeh. Kabeh nyedak nak pangerane kabeh. Kabeh nyedak nak pangerane. Sing duwe iman. Ngoten. Akhirnya napa? Masalah spiritual ini yang asalnya sedikit jadi banyak. Maka terjadilah keseimbangan kembali. Sehingga kemudian menjadi selesai masalah pandemi ini kan. Jadi dimulai dari manusianya. Tapi kenyataannya di dalam kehidupan ini kita melihat kulon sih maca ini kan cuma tengene medsos tapi sedemikian bingung nih para penguasa, para pemerintah niku sing aturane ngene-ngene padahal masyaallah kadang-kadang nggih kan ngoten niku sing apik dicela, sing elek didukung terus ngoten. Jadi belum menjadikan suatu pelajaran kan ngoten nggih. Milo nggih. Kalau memang pandemi ini tidak juga sirna nggih. Sing penting muga-muga kula kali panjenengan paring kekuatan kabeh. Kan ngoten nggih. Jika paling kekuatan. Mila ini nanti setelah kita berbicara, jadi penyebab yang paling utama itu terjadi ketidakseimbangan dari kehidupan ini. Alam semesta, kehidupan alam semesta ini diakibatkan oleh apa itu? Karena ketidakseimbangan daripada kehidupan manusianya. Lah wong wayahe corona, wayahe musibah kok malah masjid ditutup gak entuk tarawih. Ya nek umur kita sih lumayan nggih. Nek ningali teng berita-berita teng mriko-mriko niku kan dibubarke sampai opo. Padahal pabrik-pabrik sik jalan nggih. Jadi pengelolaan ini yang seharusnya diharapkan dengan pandemi seperti begini orang berpikir secara sadar untuk meningkatkan keseimbangan hidupnya. Karena memang dia diciptakan dengan seimbang, artinya makanan-makanan spiritual itu ditingkatkan, keimanan ditingkatkan, tapi nyatanya tidak. Nggih. Mila nggih gak barbar kaya ngene, macam-macam. Nggih. Paling tidak ngene ku kan ngoten. Napa nek sampai gak selesai nggih muga-muga kula kali panjenengan saya sak anak turun diparingi selamat saya, perlindungan nggih amin, Allahumma amin. Ngoten. Makanya ayat yang kedua niku dhaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasa. Nggih. Liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un. Nggih. Jadi dhaharul fasadu fil barri wal bahri. Perang, pertelo, kerusakan niku. Nggih. Ini kan rusak kabeh nih. mental rusak kabeh kan ngoten. Masyaallah. Nah.
Dadi wis mental kak mental wis tambah rusak kan ngoten niku. Saking wedine ambek corona ngoten. Nduk nggone fil barri wal bahri bima kasabat aidin nasa sebab akibat perbuatan tangan manusia. Nggih. Ngoten. Jadi Gusti Allah niku mboten dolim. Ngoten. Jadi ini ana kerusakan ngenten niki nggih akibat menungso niki lho. Ngoten. Mila enten mriki niku kalabal tukadzibuna biddin. Mereka itu mendustakan hari akhir. Kan ngoten. Jadi seandainya nggih kula kali panjenengan niku yakin dengan hari akhir niku. Kan ngoten. Bahwa hari akhir niku kula kali panjenengan urip di dunia ini pinten tahun sih kan paling sudah lebih untung-untungan kan ngoten. Padahal hari akhirku terus menerus kan ngoten. Tentune nggih. Kula kali panjenengan nek nyekel dhuwit 100.000 wae misale. Ono sing disisihno kanggo hari akhir. Ngoten. Ya kecukupan hari saiki ya cukup ngoten niku. Ya dicukupi tapi gak dientek-entekno ngoten. Lah ketika kita berbuat itu tadi untuk kepentingan dari akhir, maka disitulah makanan spiritual itu terjadi, sehingga kehidupan kita itu menjadi seimbang. Nah, tapi ketika tidak, ketika seorang ini hanya memikirkan kehidupan lahir saja, maka terlihat kerusakan di atas bumi itu. Untuk apa? Liyudhiqahum, supaya ngerasakno ba'dul ladzi amilu, ing setengah daripada apa yang diperbuat. Jadi liyudhiqahum niku ngerasakno akibate. Memang supaya terjadi merasakan akibat-akibat itu. Ngoten. Adanya corona, adanya musibah, adanya wabah, semuanya ini memang di situ kita merasakan siksaan ini, penderitaan ini. Tapi tujuannya apa? La'allahum yarji'un, supaya kembali di dalam kehidupan spiritual, kehidupan ibadah, ngilingi dina akhir. Ngoten. Mek teng mriki tak mawon mek kuncine itu sebenarnya ringan kan bal tukadzibuna biddin. Jadi kebanyakan kita itu napa? Enggak eling dina akhir. Kula rada lebar ke contoh meneh. Nek seumpama kula kali panjenengan niku yakin nggih kali dina akhir niku terus ngerti ayate lau syaa rabbuka ma fa'alu. Nek pangeranmu ngersake mereka itu tidak akan berbuat. Nggih, ana wong berbuat elek dumateng kula kali panjenengan. Apa iku mung fitnah, apa iku kan kata to ngoten niku. Ngoten. Apa mung fitnah, apa ganggu, apa-apa kan ngoten. Terus kula kali panjenengan ngilingi dina akhir. Terus eling ayat niku. Kira-kira sakit hati napa mboten? Nek apa-apa ku sing ketok iku Gusti Allah mboten wonten rasa sakit hati niku. Lah, kesakitan-kesakitan niki lho menjadikan apa sumber aura nggih yang menjadikan kehidupan ini kemudian tidak seimbang kan nggih. Ketika Allah nurunaken surat Al-Infitor niki ayat 6 niki ngoten. Wonten setunggal ulama niku dawuh lagona anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qara'a. Jadi aku diceritani ketika Kanjeng Nabi itu maca ayat iki ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Faqala maka Saleh bin Mismar niku wau dawuh gharrahu jahluhu. Jadi sing nipu iku kebodohane. Jadi sing nipu kula kali panjenengan iki kok sampai ya Gusti Allah sing kaya ngono iku mau kok gak ketok malah ketok sing hal-hal sing lahir itu tertipu kaya ngono karena napa sing nipu itu kebodohane dhewe. Lebih keras meleh Sayyidina Umar.
begitu mirengaken dawuh niku Sayyidina Umar niku ngendikan dengan membaca ayat innahu kana dzuluman jahula. Jadi memang menungso iku mau ya dolim ya bodoh. Jadi hanya kebodohan saja, hanya kedoliman saja. Sehingga kula kali panjenengan niku gak cepet ketok Gusti Allah. Ngoten. Padahal Gusti Allah niku sing sampun berbuat sing kados ngoten niku wau, sing mulyano nggih, sing ngekeki fasilitas sing kaya napa kan ngoten. Jadi penyebabnya satu ini karena kebutuhan dan kedoliman kan ngoten. Enten ngene surat An-Nisa ayat 120 niki Allah dawuh yaiduhum mayumannihim wa ma yaiduhum syaitanu illa ghurura. Jadi sebabnya niku napa nek kalau wow awake dhewe niki sebabnya setane. Jadi setan niku sering kali napa ngekei janji-janji ngebang-ngebang kali kula dumateng kula kali panjenengan. Terus wayumannihim. Jadi cenderung napa ngajak kula kali panjenengan niku tamanna. Doa ngenangen kan ngoten nggih. Ngoten. Masya Allah kan ngoten nggih. Kadang apa jenenge ndak sesuai mbek keadaan ngoten niku lho. Dadi ndak sesuai mbek keadaan ngoten niku. Terus nemen-nemen ngene angen-angen niku wau ngene kejebak enten mriku. Padahal wa ma yaitu musyaitanu illa ghurura. Padahal janji-janjine setan niku wau tipuan kabeh. Enten ngene surat Luqman iki inna wa'dallahi haqqun. Ngono. Janjine Allah iku hak pasti. Wala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billail ghurur. Makane ojo sampai tertipu dengan kehidupan dunia. Wala yaghurrannakum billail ghurur dan ojo sampai tertipu di jalan Allah dengan tipuan-tipuan. Jadi sing nipu kula kali panjenengan niku nggih pertama niku sangka kebodohane dhewe, nomor kali sangka setan sing sok ngekei janji-janji panjang angen-angen nggih. Juga kehidupan dunia nggih. Kehidupan dunia niki kan nggih ngoten niku lah kan nggih. Muga diparingi kuat kula kali panjenengan niku. Rasane kadang-kadang ndak kuat nggih. Kan ngoten nek ndak kuat niku kadang-kadang niku mek kepingine muga-muga diparingi napa jenenge husnul khotimah mek ngoten tok mawon nggih. Syukur kula kali panjenengan nggih mboten entos kan ngoten. Nuntut terus daripada syukure kan ngoten niku. Mumpun lah pokoke. Ketipu ambek kehidupan dunia niki. Contohnya ketipu kali kehidupan dunia niki napa? Nggih. Dunia yang paling dicintai niku kan bojo, anak. Lah mosok anak gak dicintai, bojone gak dicintai. Masyarakat nggih. Ojo mlebu anak lah kapotan kan ngoten nggih. Kados masyarakat kados ngeten niki, koncoan kados ngeten niki. Kan mesti dicintai kan ngoten. Kadang-kadang kecintaane nak jamaah iku ya mandek nduk jamaah nggih. Ngoten. Mboten diunggakno nak Gusti Allah kan ngoten. Milok awal-awal riyen niku khusus niku nggih. Nek dina Rebo iki ana 70 wong nggih. Terus Rebo berikut iku ana mek 50 susah. Ngoten. Jadi munggah mudune jumlah jamaah niku dadosaken susah. Kan ngoten. Gak ana enake, gak ana tenange. Kan ngoten. Napa malah nek ketok napa kok tambah suwe tambah sithik wonge tambah sithik ngono. Susah terus kan ngoten. Sebabnya napa kok ngoten niku? Ketipu dengan dunia niku jadi jamaah niki nggih masjid niki pondok niki disenengi dimiliki cara dunya duduk amanate Gusti Allah kan ngoten. Makanya terpengaruh hati niki sering kados ngoten niku ngoten.
krungu dinyek wong titik di anu titik mangkel kan susah terus kan meneh kan ngoten. Tapi nek kabeh iki mau dihadapi minangka amanat saka Gusti Allah nggih kan ngoten. Enak wae gak patek susah kan ngoten. Pangeran kono ae. Soale napa? Soale sandare niku kan ngene pangeran. Kehidupan dunya nggih. Di apa jenenge nek wis ngrasa mulya minangka dadi kiai nggih, minangka dadi ulama, jamaah akeh kan ngoten. Bareng ana wong muncul anyaran gak enak atine. Nggih. Jadi dianggap dunya ngoten niku lho, mboten dianggap akhirat kan ngoten niku. Lah niki ketipu dengan dunia yang seperti gini. Padahal kula kali panjenengan niku lah nggih. Dari mulai bayi nggih. Sampai sakniki nggih. Mangan terus napa mboten? Dak mangan kelenger bae ngoten nggih. Sing ditakokno itu pernah merencanakan kula kali panjenengan niku. Iso mangan terus sampai kapan? Kan boten. Nggih. Kata pitulungane pangeran sing luwih kathah niku. Kan ngoten. Bareng wis dadi kepemilikan, wis dadi donya nggih, dimiliki. Kan ngoten. Ora usah dimiliki kan ngoten. Niku ketipu urusane donya. Pemane nek wis permasalahane anak, permasalahane bojo nggih. Anak akeh nggih, jamaah akeh. Kadang-kadang mikir nek begitu loro kok nek aku mati piye? Mikir napa mboten? Mikir teng mriki niku wau. Lah tek mriki niki nek diabotke perasaan niku wau, berarti selama iki sing jarine amanat niku donya. Niki sing nipu niki sing teng mriki niki wau. Kok saged tertipu kados ngoten napa? Soalnya ngerasakno dunya bisa lebih nikmat daripada ngerasakno akhirat. Lah ngerasakno akhirat itu napa? Salat, zikir nggih. Mboten saged ngrasakno nikmat zikire, salate mboten saged ngrasakno nikmat. Mek rubuh gedang tok gludak kan ngoten. Terus wala ya ghurrannakum billahil ghurur. Nduk ngene jalane Gusti Allah nggih. Niku ya ana tipuan. Kan ngoten nggih. Ngoten. Dadi kenceng nak pangeran nggih. Tapi napa sing diharapkan? Swargane. Sing diharapkan kemuliaane. Sinten sing mboten kepengin swarga, sinten sing mboten kepengin kemuliaan? Kan ngoten nggih. Ketika kula kali panjenengan niku nggih. Ibadah niku kan diceluk to kali Gusti Allah. Kula kali panjenengan bengi sembayang bengi kenceng ibadah nggih. Niku boleh diceluk mbek pangeran. Kan mbu ta liwat sapa? Liwat wong sing diwedeni apa-apa kan ngoten. Ngoten. Dadi mesti ngantuk nggih. Jam 2 wayahe salat nggih. Nek teng mriki jam kali salat punan niku ngoten. Apik gak melok sing diwedeni sapa gak ngerti lah mbok sing diwedeni ku apa pengurus mbok sing diwedeni ku abahe mbok apa sing penting tekan salat iku. Iku kersane Gusti Allah. Kan ngoten, dikersane Gusti Allah. Kan ngoten. Lho nek wis dep-depan kok gak krasa nikmat niku lho. Kan ngoten. Kok gak krasa nikmat kan ngoten niku. Kula alhamdulillah nggih alhamdulillah salat kali kanca-kanca niku pun tak kula tempelaken apa syukur mawon ngoten. Syukur apa sing disyukuri? Sakniki saged salat. Ngoten. Sesuk durung karuan kan ngoten nggih. Pun sakniki saged salat makmum kali Pak Mahfud nggih. Kan ngoten. Dinikmati mawon kan ngoten. Disyukuri terus. Akhirnya napa? Kerasa nikmat kan ngoten. Terus penyebab yang paling utama terjadinya seperti wabah, seperti pandemi secara baik secara global maupun secara individu nggih. Ngoten. Kula kali panjenengan secara individu niku kan mboten kepengin lah menghadapi napa jenenge susahnya kan mboten kepengin. Sapa sing kepengin ngadepi susah? Kan ngoten. Mila kan
diimbangi. Jadi nek memangnya tidak mungkin bisa melaksanakan ibadah vertikal dengan sempurna, disempurnakan nambah ibadah horizontale kan ngoten. Ya, supaya napa? Supaya tetap ngoten bisa mencukupi kebutuhan-kebutuhan batin, kebutuhan-kebutuhan spiritual niku. Ya. Kalau tidak, nggih, pertama secara pribadi dulu terjadi ketidakseimbangan, nggih. Akibatnya apa nek secara pribadi terjadi ketidakseimbangan itu antara pikiran ambek perasaan yang berseimbang, stres kan katanya. Jadi menghadapi masalah-masalah yang sebenarnya tidak berat, terasa sangat takut, terasa apa? Kan ngoten niku pun kan ngoten. Lah nek pun secara individu secara pribadi niku terjadi ketidakseimbangan, terjadi stres nggih. Anake salah titik diamuk-amuk nggih. Bojone salah titik diamuk-amuk, akhir imbasin apa tengene rumah tangga. Rumah tangga jadi gak nyaman. Begitu rumah tangga tidak nyaman, akhirnya nak tonggo bareng gak nyaman terus kados ngeten niki. Sami kali virus niki, kan ngoten niku. Kan. Makanya paling tidak niku bagaimana kita kembali kepada yang bagaimana fasawaka fa'adalak. Jadi Allah itu menyempurnakan kula kali panjenengan itu juga menyeimbangkan kehidupan kula kali panjenengan nggih. Mila nek mboten kados ngoten nggih, kados kala wingi wonten pertanyaan, lah menungso niku kan dikatakan di dalam Al-Qur'an itu sebagai makhluk yang mulia, tapi kenapa ada yang dikatakan di dalam Al-Qur'an itu ulaika kal an'am, mereka itu seperti binatang ternak, balhum adallu bahkan lebih sesat. Ulaika humul ghafilun, mereka itulah orang-orang yang lupa. Nggih. Makanya enten ngene ayat kalau wingi sampeyan waos yaiku wong nggih. Wong sing disiapke ambek pangeran memang disiapke kanggo urup-urupe genine neraka. Walaqad darokna li jahannam katsiran minal jinni katsiron nggih. Akeh-akeh sangka bangsa jin lan bangsa menungso. Sebabnya napa? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Nggih. Mereka punya hati tapi tidak bisa memahami kehidupan ini dengan hatinya. Nggih. Jadi atine iku mboten urip, tidak bisa memahami dalam kehidupan ini. Walahum a'yunun, mereka punya mata la yubsiruna biha. Tidak bisa untuk melihat membedakan mana yang baik mana yang buruk. Yes. Walahum adanun, mereka punya telinga la yasma'una biha. Tidak bisa mendengar dengan telinganya. Jadi karena orang-orang yang dikatakan kal an'am itu karena tidak bisa memanfaatkan instrumen kehidupan yang diberikan oleh Allah kepada dirinya untuk kebaikan, kan gitu. Nuruti nafsu tok mawon kan gitu. Ayat sing selanjutnya surat Al-Hajj ayat 46 nggih. Nah, niki pripun carane? Nek wong iku mau wis atine mripate telingane sing kaya ngono iku mau nggih. Terus piye carane iso selamat? Makanya enten mriki afalam yasiru fil ardi. Apakah kamu tidak melihat, tidak berjalan di muka bumi? Yasiru fil ardi niki napa? Nggih, yo berjalan, yo menghadapi permasalahan-permasalahan hidup nggih. Fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha. Maka kalian itu punya hati yakilun nabiya yang bisa berpikir dengan hati. Jadi sing damel berpikir niki mboten akal tok kan ngoten. Mila kula nate matur bahwa manusia itu punya double memori. Memori lahir niki akal, memori batin niku hati kan ngoten nggih. Jadi hati itu juga untuk bisa berpikir kan ngoten. Lebih dalam pundi. Nah, hati kali akal nih.
Akal niku melihat tingkah laku, mendengarkan pembicaraan. Hati itu merasakan. Jadi tingkah laku, pembicaraan niku kadang-kadang wong iku ketoke ngamuk, tapi sakjane niku napa? Sayang kali kula kali panjenengan. Ngamuke omongan elek iku mau dirungokno mbek kuping, nggih. Ngoten. Terus perbuatane iku mau didelok ambek meripat, nggih. Tapi hawane iku dirasakno mbek ati. Nek kula kali panjenengan saged berbuat la yaghdabu li nafsi wa la yansuru li ghairi rabbi. Nggih kados sing didawakan enten ngene manakib niku. Ngamuk kaya apa wae lah ngoten. Wong ndak bakal jengkel. Soalnya dasar ini dasar kasih sayang. Soalnya apa? Hati ini bisa ngerasakno. Kan ngoten. Jadi benten-benten enten mriki niki kan ngoten niku. Wong ceramah nggih ngoten. Oh, Masya Allah, naudzubillah min dzalik nggih. Ceramah iso ngeten kan ngoten nggih. Iku dirungokno kuping ya gak enak, didelok meripat ya gak enak, dirasakno ati ya gak enak. Ngene apa mboten? Ngoten niku. Kan wonten niku padahal ceramah niku nggih. Gus kan ngoten. Nggih, ana meneh wong ceramah iku mek hanya berkisaran kaitan ilmu tok mawon. Kan ngoten. Nah. Lah, pemahaman ngoten niki wau nggih. Kula kali panjenengan niku nek saged ngrasakno ambek ati nggih, dilatih ngrasakno, mangke saged krasa kan ngoten. Wong kae lho padha-padha omongane gak patek enak tapi nek nggone ati kok enak ya. Ngoten. Lah wong kae lho ketoke munduk-munduk ngoten nggih. Ketok ya guyang-guyu, tapi nek nggone ati kok gak krasa enak ya sebab apa kan ngoten. Soalnya dilaksanakan dengan hati yang mboten enak niku wau. Pun nggih. Kalau wau didawakan bahwa manusia itu punya penglihatan, pendengaran nggih, punya hati nggih. Kados napa ingkang didawakan enten surat An-Nahl. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah yang mengeluarkan kamu min butuni ummahatikum dari perut-perut ibu kamu nggih. La ta'lamuna syai'an, kamu tidak mengetahui apa-apa. Terus wa ja'ala lakumus sam'a wal absara. Jadi fungsine napa jenenge sam'a wal absara wal afida niki setelah kula kali panjenengan niku metu teko ibu nggih. Kula kali panjenengan percaya mboten dengan ayat niki? Nggih. Bahwa Allah niku Allah akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah yang mengeluarkan kalian dari perut ibu kalian. Nih. Tapi kenyataannya napa dalam kehidupan ini? Kula kali panjenengan nek pas kagungan napa keluarga sing hamil nggih. Kira-kira lebih percaya ambek pertolongane Gusti Allah apa lebih percaya ambek sistem yang harus diikuti di dalam rumah sakit? Nggih. Wonten kanca niku nggih, wonten. Kanca kiai, mboten kula sebut nggih. Nggih, cedak-cedak mriki mawon. Garwane balak-balik nglahiraken niku ditulung ki ambak kan ngoten. Ngoten, ditulung mboten dibutuh teng rumah sakit niku. Kula mboten mampu kados ngoten niku. Padahal ngerti nggih dalile. Wa akhrajakum min butuni ummatikum. Dadi sing ngetokno napa jenenge bayi niku Gusti Allah kan ngoten dengan sebab sing kaya apa nggih tapi nyatane ana sing sesar nggih kan ngoten niku masyaallah nggih kan ngoten nggih. Jadi yang paling penting niku yo dilaksanakne lah sebab-sebab lahir iku tapi tetap kudu eling mbek pangeran bahwa Allah akhrajakum min butuni ummatikum. Ngoten paling tidak niku ndadosaken tenang teng ngene pikiran. La ta'lamuna syai'a dalam kondisi tidak mengerti apa-apa. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah. Kemudian dijadikan pendengaran, penglihatan dan hati. Fuad. La'allakum tashkurun supaya kalian itu bersyukur.
secara khusus dari apa yang disampaikan di ayat ini kan ngoten nggih. Carane syukure niku pripun? Ngoten. Nggih. Carane syukure niku supaya kula kali panjenengan niku la'alakum tashkurun, dengan diciptakan dikeluarkannya oleh Allah dari perut ibu, kemudian diberi pendengaran, penglihatan dan hati. Ya napa carane bersyukur niki pripun? Kan ngoten. Nggih. Nggih pertama enten salat niku wau nggih. Enten salat nggih. Salat niku kan wa aqimis sholata lidzikri, kan salat niku eling wae pangeran. Lah eling-eling apa? Eling secara khusus eling ayat niki. Terus disyukuri alhamdulillah. Alhamdulillah kan ngoten. Ngoten. Waktu kula lahir ya Allah panjenengan paringi normal kabeh. Wonten kanca nika keparingan telingae mboten normal nggih mun saged ngomong kan ngoten nggih. Kula ya Allah kan ngoten disyukuri. Nalika zikir fadhkuruni adzkurkum washkuruli wala takfurun. Jadi ketika melaksanakan zikir, ketika melaksanakan sholat tadi, ilmu ini diterapkan disyukuri kan ngoten. Sehingga kemudian kita termasuk napa ingkang didhawuhaken teng mriki dengan peparing, dengan kenikmatan ditokke sangka rahim ibu niku wau, terus kemudian diparingi pendengaran, penglihatan. Benar-benar kula kali panjenengan termasuk la'allahum yashkurun. Ketika kula kali panjenengan mboten syukur, nggih. Lah inilah terjadi ketidakseimbangan dalam hidup niki. Kan ngoten nggih. Terjadi ketidakseimbangan antara lahir dengan batin. Enten ngene ayat berikutnya, wa huwallazi ansa'alakumus sam'a wal absara wal afidah qalilan ma tashkurun. Allah itu yang menancapkan nggih untuk kamu itu, napa memasang untuk kamu itu. Sam awal absar wal afidah, pendengaran dan penglihatan dan hati. Qalilan ma tashkurun, tapi sedikit sekali kalian yang bersyukur niku. Walaqad makkannakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'ayisha qalilan ma tashkurun. Kata Allah, sungguh aku tempatkan kalian itu di bumi. Nggih. Wa ja'alna lakum fiha ma'ayisha, dan aku jadikan di dalam bumi itu untuk kamu, wa ja'alna lakum, di dalam bumi itu ma'ayisha, sumber kehidupan. Tapi qalilan ma tashkurun. Nggih. Sedikit sekali orang-orang yang bersyukur. Jadi karena ketidaksyukuran inilah kemudian terjadi napa? Ketidakseimbangan dalam hidup. Sehingga urip kula jadi gak enak, ndak seimbang kan ngoten. Penyakit-penyakit jadi muncul kabeh kan ngoten. Semakin tidak seimbang nggih semakin rusak. Mila solusine napa? Iki wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata yal ma'wa. Wa amma man khafa, sapa wong sing wedi nih maqama rabbi, ing makome pangerane, wa nahan nafsa 'anil hawa, dan nafsune ditahan gak nuruti hawa. Jadi ono nafsu, ono hawa nafsu, ono hawa, ono nafsu. Jadi nafsune iku diatur gak sampai nuruti hawa. Fa innal jannata yal ma'wa. Maka surgalah tempatnya. Dados kesimpulannya, nggih. Kenapa kok terjadi seperti wabah sing kados ngeten niku mau, atau paling tidak di dalam kehidupan kita itu selalu saja ada masalah kan ngoten. Ya nek dak kesehatane ya ekonomine kan ngoten nggih. Kan ngoten. Karena terjadi ketidakseimbangan niku mau. Nggih, buruke dengan apike akeh buruke. Mila kadang-kadang nggih di dalam pengalaman kita harus napa jenenge bantu wong sing butuh dibantu nggih, kadang-kadang apa iku wong lara, apa wong lara ekonomine, kadang-kadang kita anjurkan untuk mengeluarkan kafarat kadang-kadang nggih. Terlebih nek wong lara terus di dalam perasaan itu wis ketoke kok iki wis gak ana obate iki. Mek jalane iki apa dikurangi penderitaane,
supaya kemudian ngoten saged menapa jenenge dalam kondisi husnul khotimah kan ngoten dikafaroti kan ngoten jadi supaya napa sing mestine orang ini harus menerima mengalami penderitaan misalnya setahun atau setengah tahun dengan kita kafaroti itu dadi mik sedina tok ngoten. Kemudian diwafatkan dalam kondisi husnul khotimah. Kan ngoten niku. Sering seperti niku kita praktekkan dalam kehidupan niku kan ngoten niku. Mila selanjutnya untuk supaya nggih kula kali panjenengan itu bisa mengambil suatu pelajaran di dalam kehidupan niki nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alam ya'ninil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kal ladzina utul kitaba min qablu fatala 'alaihimul amatu faqasat qulubuhum wa katsirum minhum fasiqun. Niki ayat niki diturunaken nalika napa 1400 tahun lebih yang lalu nggih dumateng baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat niki dawuhne Gusti Allah, alam yakni lil ladzina amanu. Apakah belum masanya, belum waktunya nggih. Lil ladzina amanu bagi orang-orang yang beriman antahsya'a qulubuhum supaya khusyuk menghusukkan hatinya lidzikrillah untuk zikir kepada Allah. Wa ma nazala minal haq dan dengan apa yang diturunkan oleh Allah Al-Qur'an. Nggih. Zaman biyen mawon niku dikai peringatan apa durung waktune kowe iku lebih menghusukkan hatimu untuk zikir kepada Allah ngoten. Nggih. Wala yakunu kalladzina utul kitabah. Jangan kamu seperti orang-orang yang ahli kitab min qablu sebelum kamu fatola alaihimul amadu kemudian panjang bagi mereka angan-angan mereka faqasat qulubukum maka jadi keraslah hati mereka fakatsirum minhum fasikun dan sebagian besar dari mereka adalah berbuat fasik kan nggih. Jadi solusi niku tidak hanya sekedar zikir tok, tapi menghusukkan hati di dalam zikir kepada Allah. Jadi sholat kula kali panjenengan niku kan insya Allah dilakoni lagi 5 waktu niku kan. Cuma niki anjurane niku sholate iku mau nggih dihusukno ngoten. Dadi anjurane teng mriku nggih. Mangke untuk napa kados niki tasik perlu di beber rodok lebar nggih. Maksude khusuk niku wau pripun terus maksude watala alaihimul amadu niku apa niku pripun sing dadekno ati atos nggih. Jadi berarti wongku nek salate niku mboten khusuk berarti atine atos kan ngoten. Betul ati teko daging nggih kan ngoten. Semoga insyaallah di dalam minggu depan lebih disingkat melelah soalnya niki dereng kuncine nggih ngoten. Dereng kuncine bagaimana kalau saya itu pernah matur bahwa manusia itu ada yang memang manusia itu berpotensi kena racun, ada manusia itu yang kebal dengan racun, ada manusia itu yang bisa menawarkan racun. Nah, ini kita belum sampai masuk di situ. Kalau sudah masuk di situ, nanti kita hanya tidak secara keilmuan, tapi percontohan di dalam praktek. Kan ngoten nggih. Di ayat-ayat yang sing sampun dipun siapaken muga-muga tasik menangis sepindah malih nggih.